Heeh. Gulu pedot anak tiri. Sip. Yo. Koko. Terus gulu Masih kok izin pedot bareng. anak tiri ye. Buat Bambang Saebo. Grup sing no membramu tengah ye. Bambang Saebo grup kalap darat sing no membramu tengah Papua Jayapura. Ada tolah-toleh ya. Gobek. Aduh, Cik. Aduh, waktu nek cilik arane pasir. Waktu kambang kali ono ing pinggir. Baru ketemu brik aku kok langsung nafsir. Kelincutan aku koyo kelangan pikir. Wet kilopai kuaran nek geluku. Sikari ti para dadi pitu. Aduh ye. Saben dina aku ora bisa turu kangen eko ngomong ora kewaktu. Arep bakar gedang aku genibrik. Sampai kering awakku iki mikiri gedang raja satundun kok karep papat bri timbang urung palang dadi kowe minggat ablan bri aduh Cik ati iki pun kanggo riko sayang asik gedang raja satundun dipereteli yen aduh tuwatun cilik arane pasir. oh ya Waktu kambang kali ono ing pinggir. iya nggih Lagi ketemu brik aku kok langsung ngeksir. Kelincutan koyo kelangan pikir. wit kelopo kuwi arane galuku disikeri diporot nadi gitu saben dina aku gak bisa turu kangen diko ngomong ora kewektu Areng-areng bakar gedang kare limo. Sampai kuru aku tetep mikir nom. oh ya Gedang raja sak tundun karek limo brik timbang urung palang negawa lunga kodai bablas sawi brik enake urapan tuwa ati iki estunipun kanggo nika masa aja satundun dipereteli yen percaya bedel dodo iki ora ana rong taun nggonmu dadi presiden dipaksa mudhun parlemen jarene kasus ngono jarene kasus ngene ning ora ana nyatane dadi lawan politik orde baru dadi kor benang misi reformis palsu nadyan cacat
tumit jae dadi lawan politik orde baru agama ngayomi jagat